Boe Sogo patek Mbok aku njaluk dikawinke sing penting ana nyawane musik simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole katane abang dicambere lampu parute ya dole rapine gampang paling penting duwe aduh simbok penting kawinan aku iki kok wis mendem wedokan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojan kudu bisa golek sandang banget yen menuruti matamu mopo bojomu gampangani watu sen mangkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya dole dongene moe moga bisa kelaksan asik ayo budal mancing dik ayo nekayan Pak Seti nah, tapi oleh water cilik-cilik tok biasanya water cilik-cilik Pak Seti sing duwe blumbang drada
Ayo Dik, gelek water cilik Dik. Iya Mas. Ayo. Sesuk dibotok ya Mas Ayo ya. digoreng sing garing yo enak kok Dik. Nek digoreng garing. Terus disambel pecel. Dibotok klopone sing enom. Cocok, enak kuwi. Pak Tika Namar Sumber Banjar Bluluk Lamongan dinteni Pak RT Banjar lho Tik Pak Gilang Pak Tika dito wae Pak Tika oh alah Pak Andika Secang saya dalu saya memek tenan Dik Mas Teguh Bagle oke lali bolo lali lho ngono kok ditulis Mak Burisa abai cino kene ya Burisa Blumbang abai cino kene ayo Burisa abai cino kene Sampean lanangnya ke wedok ya sayang ya. Siap udah. Mancing pinggir kali kene. Kali ini budek kok sayang. Beneran ono cak ayu ngobai. Ojo cedak aku arep padus. Tak jarake tak ingui. Lah kok malah jarak. Eman ora ono sing ngancani. Sopo kuwi? Lho kok ngingok. Ngincang padon iki. Karep papa ora wani. Karo nyelak-nyelok. Mesem-mesem padone wong arepan godho. Rewangi Matur nuwun. ya tak takoni Kek takon apa? apa kowe wis ana sing duwe Yen durung kek ngopo? tak rewangi ya tak aturi sejatine aku tresno kowe Tenang po? ing kene wae Ora pareng godhong saking tresnane nyata tresna jalukmu apa kaya bareng mulai kadanya wong tuwa mancing pinggir kali kene kali ini budek saya ya beneran ana cak ayu ngombai ojo cedak aku arep padus tak jarake tak nah kok malah jarak eman ora ana sing ngancani sapa kuwi kok ngingok ngincang padon iki karep papa ora wani
takoni Ki takon apa sayang? apa kowe wis ana sing duwe Yen durung ki ngarewangi yo tak aturi sejatine aku tresno kowe nane ning kene wae ora bareng godha saking tresnane nanging nyata tresna jalukmu apa ayo bareng lan kandhane wong tuwa aku pati menawae tenimbang aku bisa karo kowe tangismu menopang konku kanggo tetap mengising hatimu tatene hatiku iki mung siramu kang bisa nambani belum mangke paribasane tresnamu mong tok ketokan wae Tulamono aku iki cek padha lanting aku mbok otate caca oh iya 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 walasono awak iki cek aku pengen pengen apa Gompol dadi siji Patika kok menyis temenatimu segreta tanpa dosa ninggalake aku awak kadil pelekno tanine tresna ana aja nganti budar ilang mesna jelas sangkleng Surabaya iki paling lakone Oi om Jih, kita kelantar menjenuan Mas Omek ini wonten Johor Malaysia Sundalu ki salam diaturaken dumateng keluarga wonten mundu Sundalu keluarga mundu kita saking Mas Omek Pak RT Pak Gilang Setiawan salam kanggo Cakpur Pak Nia Semengkok buat Mama Nia Baru BBRT Recing Kampak Modo Bapak Rena Tunggal besak
ujung jari
ser ora usah diteni yuk. Oke. Koncone akeh lah. Sing durung-durung tanda nang barber lah. Nggih, ini kelaturan panjenengan Mas Supardi Paden sing duwe gedung pucang ngeduwangi sampai ngelamongan. Paden Supardi sing duwe gedung pucang ngeduwangi sampai ngelamongan. Abang Ari 35 Sarkemi Keloba. Abang Ari ngelawan ngeduwangi sampai ngelamongan. Iki lo, iki lo, iki lo, iki lo.
atiku tak badalongso urip mulya ati susah segere tok nikah siri becik ayo pisah laku piye mbah urip dewi tentrem nek uripku sematnya ayam matiku jamu mas ya dek jamu godhonge rawe wis suwe iya ora tau ketemu bareng ketemu wis keduwe kancane jamu mas ya dek jamu dioyok maksar kemi wis suwe ora tau ketemu mimi ketemu pisan kok tambah mimi pendek ngajak jalan bat turung intan jajane kerupuk dik wis ditari duda joko sapa wae sing tak goleki priya sing ora ambujo suwende ora tau jamu mas jamu godhonge pelem wis suwe ora tau ketemu nanti wae sih sampean ketemu lah kok katon nyalem
jamu godhonge telong wis suwe ora nate ketemu bareng ketemu jebul saiki dadi rondo paling Pak Denisimo hewan Banjar Gondang salah buat Mas Tejo Ogi Mas Omek ye Pak Denisimo Banjar Gondang salah buat Mas Tejo so Mas Omek juga bersani Mas Dodot Drada apa Drada ki Mas Dodot Drada Sugedalu Pak Dewi Jamu Dua Putri Kedemade Bojonegoro Mat malam saking Pak Mawan Kulo Pak Di Lebak Modo Pak Mawan Kulo Pak Di Lebak Modo Mas Edi Banyuwangi salam kanggo adik Gusur sayun depane Mas Heri Wijaya
jare lure tondo mohota tak opane minangka taline tresno nono ana yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang kangenku ayo dodolan kerupuk ning kerupuk ijo ijo adek kelambine bu cari kaya kenari tinggo perasaan sak lak meyong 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 aduh mas ana pak beco lah kok gak ana bantali pasar kami desek-desek ora omong-omong
penak Pak Rena kok takon tunggal enak bae sing gak teko ganti Pak Pras. Ayo Pras, ayo Pras. Oke, monggo. Kita kelihatan banget Ibu Rena wonten dalam Blumbang. Sabar Bu Rena, Pak Rena tasik ten kayen. Ya kang Ibu Rena wonten Blumbang sudah dalu. Menika Pak Rena tasik ten kayen. Pak Tias Pakat, mat malam Yas. Mat malam mat penonton dan live streaming. Ayo, ayo Pak Tika. Ya, Pak Nitya setika bumi berubah. Pak Septi. Iki kok ya to ijek 5. Pras, Pak Eka. Pak Eka iki sapa? Pak Eka. Kok nenten Pak Eka? Pak Rena iki lho. Kuwi Tika kuwi. Ya Pak Tika kuwi lho. Pak Eka iki sapa? Pak Eka. Ayo, ayo, ayo. Oh, ya Pak Eka iki mulih nggo purel ngono. Wes. Oke, wis 5 iki ya. Iya Yas, Pak Tias tak openi Yas. Soko pete. ana satria saka desa Palu Kembang Damar Wulan Yudha Marsa Sangka Lara Lapa Suwita Keng Majapahit ditampaning Damar Wulan dikon ngarit anjas marang kembang arum kepatian nandang tresna marang Damar Wulan Majapahit ratu negara isih kenyang dasar pasuryane ayu Prabu Menak jinggo nglamar ana ditampa perang gedhun nyamuk-amuk kawagoden Damar Wulan maju perang ing Blambangan bisa panembayang wanita goyangan Pak Tias Damar Wulan ya diwisudang dadi ratu itu tak tangisi kanjas mara dimaro kencana dodot Damar Wulan pranyata tibaan wahyu biyen dikon ngarit saiki dadi ratu ngelamun saben padha siramu
ning atiku gonko nadang tresno iki dik wis kino darat sadar minglapai kaki Pak Den Suparti nggih iki kon kedung ngucap kedung samping Lamongan sugeng dalu Pak Den sugeng mirsani heeh ya Cakri nitip salam oke Mas Yus Eko Yus Saputra Eko Yus Saputra Cakri nitip salam Mas Abuk Banjar Godang Mas Abu Banjar Godang Luluk Lamongan mat menonton sing tak tresna Prasetyamu kudu eling ya Dimas mula tansah tak enteni ya Dimas aku aja kok tinggal ya Dimas apa kowe ora kelingan ya Dimas kowe tresno marang aku jarene Dimas setya marang aku ceritane wayang ayana ning nagara ngalengka tiraja
buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si kethek putih Sawantaman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan patih ning Anoman ora wedi getih diobong takut bilang pada patik deplok omah gede kobong dadi arang dosa muka nangis gerak-gerak iyo hae ya iyo ya ya iyo hae ya iyo iyo ya kita kelar terbenjur Pak Polo Gebang Pule modal Lamongan nggih anjen Bapak Sumantri nggih sebenarnya balik lagi Bapak Polo Gebang Pule modal Lamongan nggih aku minta kata lupa banting Mbak Nini sing di Kalipang Pule modal Pak Polo Sumantri ini kata ganjang sirik-sirik jagomu yas para
yo Dimas aku ojo kok tinggal ora Kang Mas yo Dimas apa kowe ora kelingon yo Dimas janjimu biyen kae jaring Nimas setya marang aku Himalaya gunung kondang gede tuan kang itu mati ing tanah India sisih Allah puncake papan salju gununge hampa-hampa Himalaya gunung kondang gede dhuwur kato mati ning tanah India sisih alor puncake papan salju gununge ampak-ampak Malaya Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang mati ing tanah India sisih alon puncake papan salju gununge hampa-hampa Himalaya gunung kondang gede dhuwur kato mati ning tanah India sisih alor puncake papan salju gununge ampak-ampak Himalaya Mas Ali Merana nih, Mas Ali Merana, jos pokoknya margo laras, Paden Supardi, ini wonten dalam gedung puncak gunung sampai lawan ke dalu. Mbah Min Lebak Pelem, aja lali Mbah Min Lebak Pelem, Lebak Pelem modo, lawan kita tadi. Timbang
iki dek aja nganten aku mbok otate walat sono awak iki dek aku pengen kumpul dadi siji ya kok wangis temen atimu Soke, dapat gak ngono. tanpa dosa ninggalake aku Gak bahaya tadi. Beleno taline tresno aja nganti udar ilang mesra nalikane ingin ngeter kilunganmu ora tinggapi sasuraga temu kentarane tulung aku lan kediri konmu nangis loh aku sing wis sampi madhep mantep kan munia tarep lunga kanggo nyukupi peprengan kale besmo ora ngira sliramu jebul mentala krungu kabar sliramu gandeng wanita liya Antarane tulung ageng lan kadire Ganamu pamit lomok ate antarane tulung ageng lan kadire lamun enten aku kan bakal ngusapi pestine aku kudu kaya ngene janjimu dek biyen kae pancen janji kowe gampang diucapke pungkasane gawe kena saklawase